anggenipun nyuwun marang Hyang Agung semune dikabulake ketitik ripalungguhan iki mutiaraning urip Koko Irawati wis bali ana pepangkonipun Rama. Nggih Kanjeng Rama sembah pangabekti kula mawon tuan kula kunjuk. Ya, wong ayu tak tampa kali lega lekawaning driya. Kowe saka ngendi, Nduk? Nggih, keparing matur. Kula dipun cidra dening satriya ing naminipun Kartopyoga ing dasaring seganten nanging saking pitulunganipun Dewa Lumantar Sang Pakrasana satemah kula saged widodo saking cengkramanipun mengsah Kanjeng Rama.